ketua Dola Putri Budi Lestari. Yang pada kesempatan ini siang hadir di ruang Bapak Purwanto sebagai ketua dalam rangka suran ya, suran Dola Budi Lestari. Semoga Dola Budi Lestari selalu lancar jaya. Oke, sebuah lagu ayun-ayun akan segera hadir.
semakin sore semakin ramai masih bersama Budi Lestari Dolala yang berasal dari Telago Kontes, Kecamatan Bagelen, Kabupaten Projo, Jawa Tengah, Indonesia, yang dipimpin oleh Bopo Purwanto. Gelang pakai gelang di tangan kiri. Selamat tinggal, jangan menangis. Selamat tinggal, jangan menangis. Lain hari berjumpa lagi. Oke, baru saja hadir sebuah lagu Orang Mepet. Jangan dikot, kowe mudah kepingin.
lagu baru saja saya cari untuk lagu mendeman. Masih bersama Budi Lestari yang siang ini hadir di rumah Bapak Pur. Mustafa
Oke. Oke, satu buah lagu di atas pisang di bawah jantung. Manunge simbah. Ajeng gelek joget-joget maneh iki gede ngomong lagu Rio mano-mano nuri pencroaning kowe pari pari pencroane gone penari Mele malah penyanyi. Penyanyi ya, Mas. Simbahe pinter. Simbahe pinter. Kok ndledek. Simbahe pinter banget. Mele. Penarine krempeng. Wis geledak apa maneh ada penari yo kena manu elopo mano-mano bukan meja dene wet pager ojo beca dene wet pager beca ono dhuwur geger alah nek iki Rasain lo. Enak lo. Waduh. Wis. Iki simbah. yang ngerak ngene iki Nek kone carane sesuk nanggap dhewe. So iki. Jara cau gletak meneh. Ajeng gelek kono-kono wae iki gede ngomong lagu Rio mano-mano nuri luwih Mas pari pentrane gone penari Penanta kono wae. ya Allah Ya Allah. Engko kulane meneh ya, Mbah. Sandinge iki lho, Mbah. Sing gedhe wae, Mbah. Aja sing cilik mesake, Mbah. Tegat-tegat geletak maneh arep kadari yo kena manu ngopo manu-manu podang beca dene gedang ojo beca ning gedang beca ono dhuwur gedang Iki mau manuk apa, En? manuk podang Mas Manuk podang. Lah kok lek nggolek nang penari meneh. sing penting kan tang-tang padha atang-atang kok Mas Mbah, salah Mbah ora nek podang ki aja nggletak nang penari, Mbah. sing penting padha angel lho Mas Nek- nek yo ngatang-atang kaya padha to Iya ning ya modus. Ajeng gelek. Ajeng. Aku darani kepengin malah. Karo-karuan. tak enjoki piye Saiki ngene wae engko sik nek sing joget penari cau glekak meneh apa? oh pengen dienjoki kuat apa ora Ya sithik. Ajeng gelek joget-joget maneh. nah iki gletak tenan iki ya halah Anek. Nek kaya ngono kuwi bener, Mbah. Ora salah, yakin. uget-uget oh lah uget-uget anu kae Mas Apane, Jeng? uget-uget Apane, Jeng?
Bubuk maneh. Bubuk. Samo. Heeh. Apa nang kene? Yo, Apa nang ah? Danku kaya kembar-kembar nang. yo. Ajeng gelek tangi-tangi maneh iki kene ngomong lu kondorio mano-mano beja-beja ning dhuwur jaga beja nang dhuwur jaga petro ane dhuwur punta jauh beda Kok mah ngadeg. gak aku Yo. ijo-ijo aja diundui wong sing abang kepirang pirang kuwe bojone aja diundui wong sing lagat Gremet mondok kelapa urutana ya sabluk luwe nangis nangis kowe jaluk mampir yuk aja ngono aja ngono menyang Solo payunge ilang tuku srapi selawe telu dadi rondo tri aja sumelah ra payu rapi melu aku masih bersama Dola Putri Budi Lestari. Umar Moyo ingsun timbali timbal ono Raden Maramoyo Raden Maramoyo dasar bagus kepala nyoto Raden Maramoyo dasar bagus kepala nyoto nyoto sekti nyoto sekti mosra guna Bambang Jonawi Raden Arjuna
Oh